Sing elek iki jane asline ana sing elek anak Semar blas ra iso nyuwara ki ana. Ana wae ana. Endi? Oh kuwi mendono mburimu. Nembang apa-apa ya ora iso. Nembang sing modern ya ora jedhak isane ming waton dawuh. Ayo! Ya. Mesu bocahe. Nyepeleke aku sengit tenan disepeleke iki. Kowe pamer swara ngono kuwi. Iki guru paduan suara. Waduh. Kampung Karang Kadempel ki sapa sing mulang Panembrama? Kuwi lho. Edan, malah aku durung tau weruh nek kowe mulang Panembrama e. Lho, iki apa? Wingi lomba ning kabupaten? Heeh. Ora lolos seleksi. Ora lolos seleksi kok glelenge ora jamak ora. Coba nek kowe pancen guru lomba paduan suara tembang gugur gunung ki mau go. Aja tok laleke, arep kowe apal gubuk asmara, kowe apal lali janjine, kowe apal apa jenenge kembang rawe ning gugur gunung ki aja nganti tok laleke. Iki penting lho, Le. Jroning surasaning tembang gugur gunung kuwi mawa teges kamanunggalan sarta gotong royong. Kuwi becik, yo tembange kaya aku. Oke, nyepelekke ora. Nang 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 nang. Piye? Wedan. Dawa tenan suarane. Ora mung suaraku sing dawa. Ya. Ayo semono, semono. Ayo. Iya iya kok sik tak adose. Iya. Lu tegese iki tembange. Ayo kanca, ngono kok adus karepmu ora sak karepmu. Ayo kanca. Piye? Gulu cendhake suarane tetep arep serak-serak ning jos. Ayo kanca. Lho, heeh. Seneng aku. Seneng ta kowe? Heeh. Ayo kanca. Lho. Kok wis medun. Munggah, ayo kanca semene ajeg, ajeg. Ngono aku wis ora tau ajeg, Tru. Gun aku nek ditinggal dela wis ora ajeg. Ayo kanca semono. Ayo kanca. Ha. Ngayahi karya ning praja kene. Medun sithik kuwi numpang. Heeh. Wis numpang wis. Malah seneng ora. Kene aja numpang larasan. Numpang larasan tegese larase semene kowe ning dhuwure sithik. Kene gugur gunung tandang gawe. Yo. Kene. Nah, pertahankan. Oke. Kene gugur gunung tandang gawe. Nah, saya rukun. Anggo disampar-samparno cangkeme. Heeh. Saya rukun. Bebarengan ro kancane lilo. Hah? Lilo asli ikhlas. Apike? Njur tapeke. Lilo lan legawa kanggo mulyaning negara. Ha, mulai itung. Sate loro, tempe loro. Ciro lupat. Goblok banget. Ciro lupat maju papat diulang-ulang akeh mesti enggal rampunge. Ma. Hologram, holopis. Holopis kontol baris. Nggon ki rasa dicengkok. Ketinggalan ngono. Holopis kontol baris. Ora rasa nggo. Holopis kontol baris. Ngono rasa. Wong ki duwe kreativitas dhewe-dhewe terus. Iya. Aja tok larang aku. Iya. Ketinggalan irama. Aku tak becak. Ketinggalan irama iki tegese iramane wis bablas kowe isih nang kono. Kenop traffic light. Rasa jak omong nang ki wae ora. Holopis kontol baris. Holopis kontol baris. Holopis kontol baris. Holopis kontol baris. Jlang. Ose. Apa ki mau kari dhewe ki mau? Ledo surake mau lho. Kontol baris
gamelan digenjlengke jenang terus penabuh kabeh muni hose kok keri apik tenan bagone nembang ora nyenengke gugur gunung maya terus heeh ayo nembange sing kur-kur wae terus ayo yo kur-kur wae sang nganggo tembang-tembang sing anu jenenge solo ora engko ndak kancane do ora nyambut gawe mergo iki sing iso diitung jumeneng ki pirang-pirang iya engko Prastiwi nek ora kon ngadeg ya Prastiwi mung mangan gaji buta ha iya mula aja nganti kabeh makan gaji buta sing capek iki rejeki iki lumantar tumandang karya ha nek le nyambut gawe serius kok nyambut gawe tememen rejeki bakal sithik ning dagingi terus iya nek le nyambut gawe mung sak penake dhewe nek wayange omong mripate merem nek wayange muni gamelane mripate lagi melek titenono asli ora dagingi wis ora ndayani ditabung ora bakal iso mlumpuk ora berbunga ya ngono ya Gong ha iya yo nembang eneh sing kepenak aku kok kepengin sarung jagung terus ampune nggon aku nggo telu oh suwek siji iki lho tak omongi lho nak piye sarung jagung iki tembang ora kok garing pengen nganggo sarung iki ora sarung jagung abote kapot antresna tak rewangi korban jiwa raga wah dhuwur terus to terus sarung jagung kuwi nadane pancen dhuwur ya nyok oh iya leng celeng malah nguneke celeng kakangne kowe ngunek aku munyok nek swara dhuwur ki kok kentakan swara lho Tru sing rendah-rendah wae ora pancen sarung jagung abote kabaca tresna tak rewangi korban jiwa raga mlaku atoh tan gresula watone sesandingan agawe sang samrasaku nadyan munggah gunung ora wegah son kontrol tok kabake demeken pupuk ngono men muni ha nggon kabele amone tansah sumanding mung tansah eling sarung jagung sing kene abote muni kabaca tresna yen tanpa satina kaya setahun sarung jagung abot rasaku apik tenan wis malah sado nembang Petro ta wae sing nembang men dijen kok nek ngono kuwi gunane apa nggawa pengrawat apa nggawa iki lho sing do nabung sing pengrawit kok pengrawat gunane apa nggawa pengrawit percaya nek kowe iki wasis percaya nek aku pinter ning kanca-kanca iki digunakake kanca-kanca iki buka notasi sarung jagung wis nganggo HP waduh buka Mbah Google wila cah iki modern tenan cah terus ditulis sarung jagung notasi terus dipenyet cari weh engko metu jedul oh sing metu tikus angka goblok iya ming dingonone kok nesu lho ora metu angkane jedul cemlong nem ro bat mo nem bebat mo nem ro oh dek ora hafal kok yo tembangke dhewe gunane apa nggawa sinden barang iki mendokon sedakep tiwas dicandani lebleb ha iya didandani cara wayang golek kok ming merem ya ora apa-apa ya ora ketok ayu-ayu to tiga-tiga iki sesuk tuku prada sing diprada raine ayo wong apik lho Gong neno sinden iki jan luar biasa iki
Ayo iki bar tak kei dit tuku seragam. Oh. Sing nukoke kowe. Takonono. Aku iki pemimpin sing blobol-lomo. Aja kok seragam. Kuwi nek ora percaya tilik ana terus. Jeroane seragam. Ajar ora. Nek pancen iya, kira-kira apa? Iki bengi iki nganggo ping kabeh. Ping kabeh lah. Ya mung gambare beda-beda. Ana sing Mickey Mouse, ana sing kupu, ana sing suwek. Iya, mangga diaturake buka bonang Mas, mangga. Sing nembang sik ora ceniningan. Ya sing nembang. Sing nembang sapa? Aku tak nyoba sarung jagung Tatin. Oh iya. Rasah ngadeg Tin, wis nang kono wae. Ketok lemes banget kowe pisan kumbane tiba aku wis semelang. Kowe iki nek tiba dadak golek tosa e. Nek wong 5 ora kuat. Ha iya. Soale anggere diangkat ki ana sing kari nang lemah siji. Iya, mangga.
iki aja tok singkur aja dadi singkirke. Nyatane ya kepenak to. Sarung jagung neno tak rewangi. Piye, mat-matan tenan. Lho to, Gong. Cangkem kekamban ki nek ngorok nganti kaya munyuk ya, Tru. Kaya angler banget bocah iki ora. Apa mambengi ra turu apa? Mambengi ra malam Selasa to ketoke jatah rondo. Jatah rondo? Heeh. Kok nggon aku kemalingan? Ya berarti dhewe pamit rondo ning jane nyolong. Nek ora digetak tuman bae. Wah, wis jan sengit aku. Lho. Sengit ngopo? Wis ora padha karo bayang aku. Ora padha karo bayang kamu piye? Tak kira sarung jagung dudak. Nyeng. Sing gumyang ngono lho jebul. Dudak temlong melong kling klik kling gelong kling kaya mlakune wong pincang matamu. Iki senengane nek omong ngene kakangne kok. Tenane ring klong sarung ambuyut nang mripat. Oh. Nembang ki sing kira-kira nganu lho apa sing semangat. Ah iya. Saiki ndi kowe arep nembang apa? Si pelok barang warta inger. Sirahe udu. Gendere dinger apa? Belok bem ya kena, slindro ya ora apa-apa. Aku nek nembange jan aku nek nembang gamelan iki aku dudu fakku itu. Apa? Dudu fakku. Dudu fakmu. Dudu. Aku iki kula nganggo nganu jenenge iki. Kae wis dipejet muni kae. Oke sing dipejet muni iki oke. Lho, wonge dipejet muni. Sok ngampleng barang. Apa Tru? Aku lho sing ku lho ana apa jenenge dawa oke kaya gampange lho. Nek gambar ora dituthuk. Ah iya. Nek ku mek dipejet nggo driji nut ngono ku. Terus apa suara-suarane yung ngono ku. Ora wae nek nak. Anu sembor. Oh sembor. Keyboard. Aku bar tuku weh. Tak pajang nang ruang tamu apa? Oh. Yamaha merek. Weh lah ya apik. Meng 4 gigi. Lho. Keyboard apa motor? Motor. Iki ki mau ngomongke keyboard kok dadi motor ngopo? Aku tuku motor sik arep tak tuku keyboard. Oh. Cah cukup ya. Ah iya. Tuku keyboard sing apik kira-kira engko nek rusak tak buang. Weh. Tuku meneh. Rusak meneh kakeke garing. Wah, garing ora iso ngibetar nggo ngopo? Nggo nglantik tangane lecek kuwi lho. Ya Truk, golek kanca liyane ya. Ket mau kok nglarake ati. Ayo kowe karo kakangmu senengane ngono kuwi kok. Kowe iki gek nembang ora usah dadak nyerempet karo kakangne gek nembang apa sing atok tembake pelok barang apa pelok bem apa slindro. Diatonis. Weh, la edan Bagong. Sora diatonis pun awite do sora kira-kira sakura. Ya pentatonis. Wah jan iki rumah sak arep nembang kok mumetke wong lho. Slindro apa pelok? Pelok. Ya. Pelok apa slindro? Slindro. Nah, kaya cah cilik to. Becak apa mlaku? Mlaku apa becak? Becak. Nah, jenenge ora jati dirine ora anuwi ngono kuwi. Nek mlaku ya mlaku, nek becak ya becak. Becak apa mlaku? Becak. Mlaku apa becak? Becak. Ah ngono. Aja mau becak sengit. Lah ngopo? Aku bar becak mau saka Tugu Ngidul. Tekan stasiun. Mbok. Meh gelut karo aku. Mergane aku takon, "Pajeng becak tekan Tugu pinten?" 15.000. Nek cah cilik pinten? Gratis. Anakku tak tunggakke aku mlayu. Tukang becake nesu. Bareng medun ki pun nggih, lho bayar apa? Jare cah cilik gratis aku. Iya. Ngece iki asline.
Ya, Gong, nembang apa? Pelok bemah. Ya men pitoro kancane. Ya. Tembang sing kepenak-kepenak ya, Tru. Ya. Ayo, kosek. Mikir e. Ki Pentium 1 e. Wah, ya wis lawas banget ki Pentium 1 wis ora iso nganu wis. Pentium 1 wis ora iso nggo mikir kuwi. Saiki susum ora Pentium kok saiki apa? Mbok. Engko ya ora iso ngarani kok. Ha, ditintingke. Ya, sing sigra-sigra aku mau nek sing aleman-aleman. Ya. Nembang komeng sarung mabul sarung jagung sarung mabul jagung locot piye tonjo to ape ya Gambang suleng kumandang sarane rane licat litut wale tulat-tulit kok licat-litut tulat-tulit kepenak unine balungane nyamber nyenenane usaha nine mung yo ngawur ora apal senengane ngawur kowe mung lho nine mung ha kok mul nrenyoake tangkang renglan kentrung ketimpal tipung suling kumyak suarane ayo sing ngedram lulusan anu apa jenenge ben ben apa ben modar mulane apa-apa didrami wayang malah ra didrami lagu-lagu Gambang suleng dudung kepenak nalikane buandem selop nalikane Sumbakastawa kok didrami ora apik kok ya ngono kuwi karepku nembang ya sing gumyak-gumyak ngono kuwi ayo terus apa tak mikir sik aku nek meng tembang-tembang nek meng sing tembang-tembang saiki aku jare ra seneng. Oh, tembang-tembang biyen. Iya. Burung kakak tua. Lan sak piturute iki aku seneng. Iya. Anggriya numpak prau layar. Piye kuwi maksude arep kepiye kuwi?
Yo kanca neng gisik gembira kok angliak-angliak. Pertamane ra apal aku. Ayo. Yo kanca neng gisik gembira. Ayo. Mas aja dipleroki. Siap. Puyer terus, puyer. Ngopo? Pusing sirahku. Kuwi nek mas aja dipleroki bukane mas aja dipleroki kok ora. Mas aja dipleroki kok dinggonke lagu liya. Lagune iki dhewe-dhewe. Angriyana Mas aja dipleroki ngono. Mas aja dipayoki. Ngerti ku ki? Angriyana Baprahulayar. Kuwi nggone dipleroki. Mula kowe iki aja mlerok terus. Kira nyok. Pancal mudar. Masalah wae. Kuwi apa-apa kok gawe masalah terus. Bagung nek karo Kakang Nes ora iso rukun ora. Ya kanca neng gisik gembira. Lira-lira banyune segara. Angriyana Baprahulayar. Dina minggu kembali wisata. Nembange sing marai mata melek. Iki wis wancine jam 2, mripate kok dibandoli drim 3 kilo. Mula ditembange sing gumyak-gumyak. Ha iya, iki mau jenenge apa? Gong? Iki mau jenenge apa? Sing endi? Iki mau lho. Wah, aku lali ra kenalan itu. Tembang. Tembang. Tembang iki mau jenenge apa? Kok iso buka celuk? Mas mau. Wah, wis kowe iki ngono ngaku wong seni. Waduh. Kok ngono ngaku wong budaya. Jenenge apa? Iki jenenge Kadung Tresna. Mangapa lak gogoi cangkemmu, Gong? Kok dudut amandelmu. Mati ya reng ben, mutar ya ben. Iki jenenge Mas aja dipleroki. Kenapa kowe mlerok terus? Mbok wengi nepake karo awake dhewe. Aku ra iso nembang kaya ngono ki tak penging. Ngono lho. Mbok dioprasekke reng aku isin di Kakang kowe. Lha itu njuk masukku diganti apa? Nek kowe manut aku bunder tur empuk. Indel wedhus. Terus iso weruh. Wah peteng kabeh asik lho. Mas aja dipleroki. Mas aja dipoyoki. Karepku njaluti penitene. Karepku njaluti eseme. Tinggal akumu kudu ngerti tata krama aja ditinggal kepribadian ketimuran mengko kekeri nang gejlek. Mengko kekeri nang jaman mbok ya sing eling-eling bab apa iku budaya pancene bener kandhamu lanane yo kanca neng gisik gembira alirap-lirapan kok ora muni iki mau wis ya Gong wis ditembangke kok isih arep dibaleni meneh. Wah. Ayo wong seni iki ngene iki, Tru. Urung tau ditembangke wis ketakon nembangke. Iya, coba liyane. Sik tak mikir. Iya. Perasaan dadak sing aneh-aneh Gong. Siap oke. Nembangke apa? Pelok isih pelok. Pelok. Iya. Neng dangdutke. Iya. Aku seneng banget karo dangdut. Iya, iya.
Nganti omahku tak dambari kendang. Kendang dangdut, ngapa kendang batangan? Iya. Aku ora seneng kok sing kendang batangan. Ha iya. Saya nekat ya saiki. Heeh. Wis ben ora apa-apa. Arep tak ki mau pacar nembang apa takut terus? Ha iya to yo kowe lali malah ora. Asem tenan. Se tak pikire. Ya. Jo ninggal aku trimo bonceng. Op. Dangdutke. Kowe iki le buka kurang banter. Oke. Aja ninggal, yo. Kebanteren. Tak lorote sik. Aja ninggal aku trimo bonceng. Dewen budal jarene bebarengan. Bareng-bareng lambe abang terus kekiwang. Raliane ojo ngece. Mamon ngece. Nabang ngece kawalan kampe murine. Raliane ojo ngece. Ojo ngece. Mamon ngece. Mamon ngece kawalan kampe murine. Wah, iki karyane Kinarto Sabda. Aja ninggal aku trimo bonceng. Wiwit budal carene bebarengan. Bareng weruh lambe abang terus kegiwang. Ora liyane mbok aja ngece. Lamun ngece gawele tembe mburine. Lale. Kowe kok meneng wae, Gong? Ora entuk nggon. Aku jane arep nyaut. Oh iya. Didumpung telu ya. Oke, siap. Aku muni aja ninggal gareng. Aku trimo bonceng langsung tok saut. Oke. Dadi, ya. Aja ninggal aku trimo bonceng. Kowe tak antel ndasmu lho, Wong tuwa kok disaut cemplungke kalen. Piye? Aku salah. Salah. Maksude, piye jelaske to. Nyaut suarane gareng. Oke. Ngono kuwi dadi cetha. Ya. Ayo, Tru. Ya. Aja ninggal aku trimo bonceng. Cangkepe wong tuwa tak obok-obok. Jare kok nyaut suarane. Aku kok serba salah to. Soale kowe akimu rendah, tur goblok. Halo. Ngene lho, aja ninggal gareng aku trimo bonceng. Terus kowe wiwit budal ngono. Hah? Sida budal? Sida. Waduh aku rong sangu apa-apa. Rasa sangu apa-apa. Engko aku sing nyukupi. Oke. Aku wonge gampangan kok. Oke. Ya. Wiwit ya. Wiwit siap lho, Gong. Oh iya, budal ta iki budal. Angkutane gampang kok. Siap ya. Aja ninggal aku trimo bonceng. Ayo. Ayo. Gong. Sida budal iki. Yo. Piye yo? Ngendi iki le parkir? Ya ora ngono ta, Truk. Ora anarkis ngono kuwi. Aja ninggal aku trimo bonceng. Ya. Wiwit budal jarene bebarengan. Bareng ora lambe abang terus kekiwang. Nganggo nada. Bareng weruh. Duh nek ngene iki ora dadi. Coba. Aja ninggal. Oh. Medun sithik. Ora kowe. Suaramu. Suaraku to? Heeh. Dunke sithik. Hah? Dunke sithik. Iki wis pas. Ora urung. Aja ninggal.
Oh, semono kuwi. Wis semene iki tenan? Heeh. Ora kurang gede? Ora. Aja ninggal. Waduh, munggahe reng. Waduh, munggahe nganggo lip iki kebablasen. Aja ninggal. Coba. Aja ninggal. Ane rasa. Aku trimo bonceng. Agene pas. Dadi padangi kok. Bolot cangkeme ajar. Suwene turu kok. Aja ninggal. Waduh, kleru meneh. Aja ninggal. Aku trimo bonceng. Wiwit budal. Mbok tulung cangkemku disetem sik. Dikencengke angel tenan nyuwara nadane. Wiwit budal. Dal. Wiwit budal. Dal. Widal. Wiwit budal. Oh, njaluk diinganu karo teng-tong ngono. Jarene bebarengan. Ngon. Jarene ngan. Jarene bebarengan. Barang baro. Nek sapa e? Barang baro. Lambe abang terus kegiwang. Broliane. Mbok aja ngece. Ngece sapa? Kowe iki tak kandhani, Mbok. Mbok aja tirakno. Mbok aja ngece. Lamun ngece kawele tembe burine. Asline wis do tak apusi asline. Asline aku ki apal. Aku mung do tanggo menghibur kowe kuwi. Engko bakul dikira ora lucu. Coba nek ijen, aku wedi nek dhewe. Iki nembang kok wedi ngopo? Juke senter. Lho. Amar nembange kok tak nganggo senter ora. Ngono nek kleru. Coba ijen tak weruh. Aja ninggal. Aku trimo bonceng. Wah ya pancen ya pinter tenan. Aku edok-edok bodoh. Oh, nek jane aku goblok. Ha iya. Wiwit budal jarene bebarengan bareng-bareng. Nek kudune sing sigrak ya truk ya. Ha iya. Lagu dangdut ora karo dijogetine aku ora marem. Oke. Men semangat ya. Oke. Seneng aku. Ha iya. Dibukane ora langsung wae nembang dhewe joget dhewe kaya nek kowe ning sumur ae lho. Tahu ora lho? Tahu wae. Semisen aku. Aku pas adus njaba wae ya. Heeh. Weruh nang ngono, weruh kowe iki wong tuwa kuwar-kawer. Karo nembang ora. Oke, aja ninggal aku trimo bonceng. Wiwit budal jarene bebarengan bareng-bareng lambe abang terus kekiwang tungtang waliyane tungtang aja ngece mbok aja ngece yo lamun ngece kawale tembe burine waliyane aja ngece
Gayeng to? Ora gayeng ora. Nyenggol mripate kakane. Terus kok nyenyet? Kowe biasane iki mengomentari aku. Wis ora tak komentari ora. Ngopo? Iki isih suwe lagi jam 2 kok. Bubar setengah 4 isih karo tengah jam. Lumayan iki ayo nggo gojek-gojek. Terus apa sebabnya kucingnya kok melumpat? Ora weruh. Ngopo kok kucing iki seneng greh? Mergane apa nek kowe ngerti? Aku wis seneng kok ndak tak takon kucing. Nene kok kepruk watu ndas. Mau nyeneng itu ora. Mangkelake aku. Dirambati uler apa sing langsung teksek. Wah lah iki angel. Jane aku ngerti kok jawabane ning tak gawe ra iso. Apa, Gong? Dirambati uler jalan sandonge. Iya. Dikeguyu dhewe. Ya nembangne ya terus. Moh kesel aku. Ora arep nembang meneh. Ora arep nembang meneh. Wis. Iwak apa sing ora iso renang? Oh, kabeh iwak iso renang. Ono sing ora iso renang. Apa iwak abon? Caedian. Boyo wis kang ora. Reng, apa? Ada kacamata ora sah. Ngece aku terus ora. Mripat kira kok tukoke kacamata. Riben. Engko ada kacamata riben terus tak tuntun. Gon dodo tulisi TKNG. Tukang kuwi tukang pijet ae ya ngece kowe. Antil mencerat ora. Wis gong leren. Ora iso. Aku nek lagi seneng ngene iki aku ki golek lucu ki angel lho, Tru. Ora iso saben dina lho. Anggere wis muni umum ngene iki aku ki pikir aku iso mengancam terus. Apa? Mengancam terus. Maksude? Iki idene teko terus mengalir, mengancam. Basa Indonesia ora petho kok. Usah-usane ngono. Ya terus ki yo. Sluku-sluku bado-bado elo sira menyang Solo le mayo moto macetot jendit lolo ba ora mati wong mati ora obah yen obah medani bocah yen oleh golek dhuwit no kuwi apa kuwi lho bocah iki nek muni seneng nembang kok karepe arep nembang terus yo nggo nek bapak teko kok kamplenge wani apa kowe kowe iki ora ngerti asine Semar iki karo sapa-sapa Ndara Ngastina Ndara Pandhu Pramuka Pandhu Dewayana Prabu Pandhu Dewayana Patih Bathik Madreme do wedi karo aku wedi karo Semar nenes Bagong ora tau ana wedine karo Semar wela tau wak getak koyo nggon oh koyo nyengeni aku lang tau nek mer ngono kono iki dicekeli didekem malah munggah turut nggon awak ngono bapakku ngomong ya mulane musuh aku pucet wong iki oh iya arep nemoni lelakon apa? Lelakon sing apik. Iya. Lelakon sing apik. Kowe mbiyen dek jaman sekolah ya diajari baris kok. Lho. Komandan upacara aku. Weh. Pendak upacara aku mesti nang tengah-tengah kae gak akeh banget sing dowaske. Ruan. Terus suarane sepatune mak srok-srok. Wah, marem tenan dadi apa ki? Instruktur ki senam.
inspektur upacara. Dadi upacara Jaramaya. Aku tau diparani wong do sing baris. Mergane lek ku ngabani ngono kuwi. Pertamane cetha. Barang sing kedua iki do mara. Pripun Pak ngono? Mergane aku muni ngene. Apa cete-cete Pak? Mergo do radong do mara. Pripun iki kenapa niki? Coba nek pancen kowe pinter tenan. Seblek. Pandangan ke muka. Tidak boleh berbicara. Tidak. Ojo muni tidak. Bermula bicara kok muni tidak ora. Istirahat di tempat. Gerak. Loh. Istirahat kok melumah. Ngaso. Istirahat barisan ki tangane ming nang mburi. Wah. Karo kukur-kukur entuk. Rasane ora ketara lho. Ming didine tok sik ngene-ngene. Istirahat di tempat. Gerak. Gebrak. Balik kanan.